Matur suwun wis ngancani aku selama iki wis isa saling nguat-nguati kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut tatak lakune ning jaba banter tenan angine saya dewasa ra ngenteni badai tarang nanging sinau nari ning tengah kadaden tenan duwe omah sing ra berisik kebakat tresnan kebakat kasih lan sayang sok gede harga tadi apa ya yang lek aku tadi pengendang wae aku
mateng rasane ati kang nandang sangiting liyan hanyawang aku kowe lapo katresnan kang mas wong bagus tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoba. Senajan uripku rego
suci yang semi sajroning sepi cahyamu amat bengi saratri kadya kembang ati.
nganggur wae.